mama. Kandhane aku mengrene iki bareng bis, ora kok mangkat dhewe bareng bis. Iya. Rumah. Dandane ning daleme Pak sapa meng Mbak Yosi jenenge? Pak sopo? Omah sing kono mau lho Mas, cedhak parkiran. Pak Sulatin. Pun putra napa Nyedak-nyedak raimu nyedak-nyedak rono. kersane pinter Pak Ige. Mungkin iki nggon kesehatan kok. Wis suwe lho Mas, aku ora mbok pangku kaya ngene iki rasane kok beda. Aku dhewe ya padha ae. Syukur. Salah Mbak Eni ora mok pangku. Santai. Ngono jenenge adil. Bojo loro kudu adil. Iya kok tak adili santai. Kok mau adili? Adili. Masa ape ngajak ning nggon kono ayo ra etis. Engko ning omah kono malah keramikan. Aku mau lu mbok gandeng tok lho. Iya. Alhamdulillah wa syukurillah. Saged sowan wonten ngarsane para warga ageng dusun Kalimongo. Nggih. Aku wis ping pindho, Jo. Sing taun kepungkur karo kowe bareng apa ora, Jo? Mboten, kula ijek mek rencek Pak Igit. Kowe nek mek rencek ya tekan kene bareng. Lah kene iki nganti tembus ngendi ae aku apal. Mosok? Lho kene iki mengguri teko nggon kono iki kabeh ngrangkang ya apal. Aku nganti kepetel iki modalane sing bener endi to, Pak? Kepetel ning ringking iki lho. Bu alah Google Map delele sek urip mlebu gapura bleng teko kono ape takok sapa wong tengen dalan turu kabeh iki ya. Kuburan. Oh iya. Takok ora ono ning delalae iso tekan kene alhamdulillah perdana kula nderekke Pak Sigit Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk para panitia warga Kalimongo sedaya. Rasah wong kene sing 4 RT wayangan sing 8 RT urung wayangan. Lha ya iki ngatasi dusune wayangan Mas ya. Ayo ming desa kok ora wayangan piye iki? Ampun 130 lerek Pak Sigit lho. Heeh. Sing 8 RT sesuk sok imah. Iya. Iki gedene rasa syukur warga dusun Kalimongo. Betul Pak Igit. Ora mitung wargane pira-pira ning niate. Niat Pak Igit, niat. Gek ning transit iki mau aku ya diparingi maem, paringi ngombe jenengan-jenengan ngombene apa ade gendul. Alah aku lo galon. Kok galon? Kon ngiling dhewe ning meja ngene ngene. Lho iki kon adus takon ngombe. Ning ora apa-apa mergo niate apa wae aja akeh sithike wonge. Wong akeh nek ora niat ora kasembatan. Gusti ora sare. Barang siapa barangnya. Iya. Barang siapa sing duweni niat. Neh kok wong 2 RT, wong siji nggih niat bakal kasembatan Pak Igit. Oh iya. Mriki kurang apa? Jagung nganti dole kok urung diunduh saking makmure. Oh iya. Tebu wis acak panen. Jagung ana sing gemakar. Lho kurang apa? Terus kene iki komplit. Komplit, Jo. Nah ya. Mung kurang dalane. Iki mau aku dalan iki sopirku tak kon elon-elon langsung cangkemku tak kei poentul tak rut kok gulu, Pak. Ben piye? Untukku cetok. Iya. Lho, lah iki mbabarno omah HP sesar kondalan metu tenan iki ngono. Proses pembangunan masih proses. Nggih, ini insyaallah rencana udah tahun depan sudah ada wacana. 500 meter. 500 meter. Ora apa-apa. Mboten sadi aspal sik mboten napa-napa dipedel sing halus ya, Jo. Kaya sing penting rata wis apik, Jo. Iku nek pedele sampean payu aku entuk ta ora? Ya sithik lah ya. Pedel 600 kok aku sumpah mok 500 selawe. Aku udah kulaan kok dodo. Dodo yo njaluk didol. Ora usah diaspal pedelan sing penting roton. Masalah slender telepon mungkin tak tekakno. Wah, alhamdulillah. Kowe duwe slender. Ayo nyewa no, Pak. Oh iya. Gablek. Piye ke ape piye? Selede. Iya kancaku gawe areng piye. Pedel kelarangan terus apa masuk kok teletong ya penyet neh no. Lah ngono. Wis alon-alon sing penting waton kelakon apa wae ora iso instan. Nek kepen instan mangano mie nek bar lesu meneh tapi nek alon-alon insyaallah sesuk bakal kasembatan. Iya. Kene ana Pak Jamuri bareng sapa iki Pak Jamuri? Pak Dewan. Lah Pak Dewan yo. Dewanto Dewan dijak kabeh ra entuk akeh. Nggih. Iki suwe Iki desa
pinggir dhewe so. Pol dusun pol pucuk kono ku wis salas tebu sembarang kok sindan-sindan nek kepengin roh jak rono. Heeh. Lho. Mok kon ngopo? Ayo nek tebunan sampean ya roh dhewe ya. Ya. Ndongake napa dateng para warga? Wis pokoke mriki Mas. Mas yo paling pinggir muga-muga dadi wates desa sing bakal baldatun thayyibatun barobun ghafur. Amin. Kula grogol ben tiru kene. Kesatuane kene luar biasa. Luar biasa. Mas yo pol pinggir dienggo tulodo lho. Iya, kekompakane hebat. Kekompakane hebat. Nggih. Peyuh kene iki tebu 1000 oke. Kene janda-janda manis 150 oke. Apa kuwi? Urun. Urun. Oh iya. Bekne piye meneh sing kurang apa kene iki disembadani dadi contoh sak kiwa tengene. Iki bos-bos tebu do rawuh kabeh. Percaya Pak, udah ngitung kalong sejuta cah ngono lho. Aja diitung muga-muga sejuta balike sak miliar rezeki kok Gusti Allah. Amin amin. Man amin ngene iki ngene mang ora aku ya jane iki mau prei lho cah. Ngoten. Ayo terus melu kepetel ning kringking bayi. Ning ora apa ya jenenge ngrakit taline kekadangan wis kaya ngene iki. Luar biasa. Hebat hebat. Hebat Pak Igit, hebat. Pesindene jik rok lupat mon 789. Bayo. Nah, coba nek biasane sing ngenalke aku genti kowe Jo, mumpung di live streaming YouTube Siget Channel dan channel-channel lainnya. Nggih. Iya tak kenal. Diurutke saka kene. Diurutke Sing cilik dhewe iki. Sing cilik dhewe iki wis sing ayu-ayu. Piye nek mau dirasani cah kene pinggir dhewe kok sapa Mas ngene. Terus Melani ya ngene. Iku cara entuk kene ndak gelem. Alah wong dalan ado sing goleki manuke kok aku muni ngono. Ya kok gelem aku muni ngono. dirasani juragan tebu. Dirasani juragan tebu. Bener Mbak Melani daleme pundi Jo iki Jo? Mbak Melani Sugeng Dalu. Nggih, sugeng dalu Om. Wah, diundang Om kaya Cina. Dalemipun pundi Cahayu? Kula Rembang Kaliori. Dusun Dusun Gunung Dusun Pendem, Desa Gunung Sari. Iki meh lali karo desane dhewe. Bu Wendina ora tau ning omah ngantek lali desane. Dusun Pendem desane Gunung Sari, nggih. Cara pendem terus entuk anu kok pendem mriki mawon aja. Pendem tok mriki mawon maksude ngoten kok pendem mriki mawon. Lah nek ana Joko sing gathuk ya pendem kene ra apa-apa. Niki isih single urung duwe pacar lho Isih single duwe pacar, pakane sapine 5, kebune 2, klincine 3. Utange makane mek karek kurang ping 3 Bang Mekar. Wis tok. Komplit datane kok apal. Apal wong kula mbek bapake ku anu kok CS. Jejere. Jejere iki ayu kinclong kok ngisor rondok murup asmane sinten Cahayu? Nggih, nderek Pitepangan, kula Lila Pangestuti. Jeneng asli kuwi. Nggih. Lah aku mau KTP-mu tiba tak temok kok dari sini. Aja dikandak-kandakno. Alah jeneng panggung ki sing dibrokoi jeneng asli kok. Dik Lila saking pundi? Nggih, kula saking Rembang. Rembang kecamatan. Kecamatan Sumber. Wah, mulane tak delok kok ngisor kok banyu terus ngene. Apane? Ayo yo banyu mili rezekine to, Nduk. Amin. Belerek mara ngiwa. Iki isih single Jo. Iya, Mbak Lila niki. Isih single. Isih single. Dereng kagungan pacar. Kira-kira nek ana sing cocok kene purun mboten? Purun mboten? Purun mawon. Alah. Watone jodoh. Darko iki sing mbok rasani kok. Kowe kenal karo cah kene bareng? Cah kene kanca sekak kanca bareng nding akeh kok Pak. Kene Darko seneng Dik Lila. Engko ditata sik lairmu apa nek Lila sing jelas setupaing jarak pol. Walah, 18 ya Jo. Pol Mas. Derek mara ngiwa. Sugeng Dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Jolang. Asmane sinten kok cebolok-cebolok kaya boneka. Nggih, nderek Pitepangan, nami kula Indri Om Indri. Jolang. Nggih. Mulane kok molur. Indrim. Indri kan kayak getuk. Indri apa Indri? Indri. Nek Indri ki sing diombe mati kae lho Indrin. Oh, Iya. Indri. Daleme Jo kok. Daleme. Daleme saking Jatirogo Tuban. Jawa Timur. Jawa Timur. Nggih. Tesih single? OTW. OTW. Berarti wis sampe ana sing ngarepno nggih? Nggih. Glerek marang iwone. Iki nek mbok peksa susane jek apik lho, Bro.
Ya aja mbok Kaya sapi ya. ya. Aja mbok sawang panjenengane iki wong nguripi bocah pirang-pirang sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Jomplang. Oh, alah dadi bojone wong kene ya mendelep ning pungkruk kowe, Nduk. Kaya asmane sinten saking pundi? Kula inggih Nggih. nami kula Ida Lala saking Solo Mas. Putri Solo. Putri Solo pantesan halus. Iki nek tinggal ning gone kene ora cocok, Pak. Ora cocok. Kok ora cocok sebabe? Alah, panen yo sedeng kudanan, kumbahan yo teles kebes, karak neh malah iso klumuten lho. Udan karak. Gasare kene rondo adoh, kompor mbledos tulung. Kompor mbledos tulung lakes suwen jak ning Tegal-tegale sido bro, saiki Tegal ora digarapi ape dibekukan sisan. Lane kok ya Jejere ya. jejere. Mbak Ida Lala Mbak saking Ida Lala Solo. saking Solo. Peh jejere sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Piye? Sing digoleki carik sing model ngene iki. Nah. Asmane sinten saking pundi? Kula. Nggih. Nggih, Mbak. Jenengan asmane sinten saking pundi? Kula Deni saking Nganjuk, Jawa Timur. Wah, Derek tepang nggih, Bapak-bapak. iya. Sugeng dalu, Bapak-bapak. Oke. Telek. Kenalan kok mau telek. Lah kenalan ya, kudune rak Piyai Putri sugeng dalu Bapak, nderek tetep. Sugeng dalu Bapak, nderek tepangan Bapak. Wah. Nganggo oke. Oke. Iki cocok nek cara ning desa Lah kene. niku ya basa lah ya. Lah iya aneh. basa. Cuma cengkok nadanya memang wis. Lah cengkokku nyapa cengkokku apa elek? Iya. Sampeyan ngarani suaraku elek. Ora apik. Iki cara kene no kakekane tenan lho. Kuwi saking Nganjuk. Saking Nganjuk, Jawa Timur. Mbak Deni. Wah, sinden paling seti ora tedas santet iki. Kok iso? Ha piyayine ngono apa santet ape mlebu ra wedi? Oh iya. Apa wae nyantet? Balik. Lah aku sing gawe santete kok. Iya. Sampeyan arep apa piye? Ora wis, ora mbok santet uripku mumet kok. Jejere jo. Jejere iki ketoke piyayine ya halus ya. Halo Mas Jolang, selamat malam. Selamat malam. Selamat malam. Banteng kok. Ayo ora bareng kok iya. Selamat malam. Mau kenalan sama aku? Iya? Iya. Namaku Yosi Dian Pratiwi Harumewangi sepanjang hari. Aku berasal dari Blitar, Kecamatan Kepanjen Kidul, desanya Ngadirejo, RT 1 RW 3. Begitu. Wah, sudah blenger aku. Apal apa ora? Apal nama saya Yosi Dian Pratiwi Kepanjen Kidul. Alah, iki nek cara wong 15 kok tetek iki to. Piyayine grapi atur ya nggih sugeng dalu nglerek marang iwa sing ketoke prindang-prinding niki. Kuwi kademen ora prindang-prinding. Kademen ta wae nggih. Sugeng dalu asmane sinten nglerek marang iwa. Ngiwa. Oh, budek jor ta. Ngiwa. Lho ketok ora patek krungun metang-meteng ae. Aku ndak doyan sayure rawon, Mas. Dadar nondok ae karo sambel ora apa-apa. Sinten Iki rewel iki- ngrepotke panitia. Ki kok nek ngantek disetrum lho. Ngono. Ora aku pilih mangan jajan iki lho. Ya wis, Ya ya. wis, Kok tak jajan wae. gawekno. Iki ndokku isih utah kok ya. Lah nyuwune ndok dadar. Ngene gone kok Masmun ya akeh. Nah, asma sinten saking pundi? Nama. Kok ora ono bakal kopi liwat ya, Mas? Bakul kopi. Nama asmane Mbak sinten? Namane jenengan. Nama. Oh. Nama. Kandhane aku mengrene iki bareng bis, ora kok mangkat dhewe bareng bis. Iya. Rumah. Dandane ning daleme Pak sapa? Meng Mbak Yosi jenenge? Pak sopo? Mas sing kono mau lho, Mas, cedhak parkiran. Pak Sulatin. Pun putra napa
Napa Kayak nyedak-nyedak raimu nyedak-nyedak rono. kersane pinter Pak Ige. Wong kene iki nggon kesehatan kok. Nggih, putrane pinten? Putrane. Malah sampean takon jenengku to. Kula Ya. Mbak Firda saking Rembang. Iya, Oh, Firda. Iya, iya. Oh. Firda, Kok asmane gur Firda. takon jenenge kok mbulet to Mas. Ya sampean wis, kok. ya wis. Gusti Allah, muga-muga aja kepethuk keprangul anak turunku ya Allah. Insyaallah yo. Mbak Firda Mbak saya. Firda, Ima Firdawati. Ya, ya. Glerek marang iwa. Wah, nek iki ora usah ditakoki pun gadah bojo napa mboten ora usah. Lah piye? Langsung pun ngemiki. Nah, ngono wae. Sugeng dalu Mas Jola. Dalu Bu Eni Wulandari. Jenengan kok sampun tepang kalih kula. Lah, Entek pirang-pirang karo kowe. ya gething aku. Ketoke sampe nok Lah. nate kapusan. Niku lah wis bolak-balik nek iku. Lah nek wau kan Mak Cangik nika sing saking anu Blora nggih. Niki pancen pun do tepang. Kula saking griya. Nggih, saking griya. Nggih. Lah wingi nek tak watuk jare king rumah sakit. Kok gething aku ya. Wah, Eni daleme pundi? Mboten kula beto, Mas. Ya bener Mbak ini Nggih, omahe kok. nggih, nggih. Ampun kadal. Gething aku ya. Iki piyayi kene iki akeh sing urung pirsa daleme Nggih. mau ibu-ibu ki mau sing nika. Alamat. Alamate. Oh, nggih. Mas, tulung niku Alamat. alamate nika. Alamat palsu, Mas. Ya, wis palsu-palsu lah nek ndi alamat. Pangkat Purwosari Kecamatan Blora. Oh, pangkate napa? Kabupaten Blora. Pangkate? Pangkat niku dukuan. Oh, dukuan. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Sinden berpangkat. Oh, nggih, percaya, nggih. Ampun ngemiki tiyang pinten niku? Kok maksudnya putrane. Tiga. Heeh. Putune wis loro. Jo. Putune kalih. Sinden pun bermutu nih. Percaya nek sinden bermutu, Nggih, sinden berbobot. berpangkat. Nggih, nggih. Glerek marang iwa. Sampun, Mas. Nggih. Iki sinden penutupan iki ya. Kok sinden penutupan Lah iki? pol pinggir sesepuhe lan danyange para genduk-genduk iki ya. Nggih, sampun sami ngertos kalih kula. Ngene ku tengah-tengok mbek ngusahi pitik ning omah Zara Mbah kok ya melok kene kok ya. Gething aku. Takone asmane Mbah sapa, Jo? Nuwun sewu asmane Mbah sinten? Kula Mira. Lah. Mbah Mirah. Mbah Mirah. Nuwun sewu nika saking pundi? Saking pundi Mbah Mirah? Nggih, nek trimo golek gula, golek anu ngono ku ndukun ning omah rak diparani gula. Kula saking pundi-pundi. Saking. Saake piye? Kok king pundi-pundi mboten ngegrab mawon lho ya. Gemes aku Bu Yuyun Sumira. Nggih, Mas Julan. Nggih. Saking Japah menika. Blora. Mboten tanglet status. Nggih, oh nggih, nuwun sewu statuse napa sakmenika? Statusnya piyambak. Lah kula ngadang panjenengan lho. Ah, jenengan pun nate tak parani ya malah ngono. Ngono piye? Malah nyang-nyangan opo iki to. Ape menyang apa ora ngono ya menyang wong ate wis ditelepon kok. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Piye iso ngonangi nom-nomane kok sikat iki. Lha Gayamu. pripun ta? Oh, lho kowe nyikat buyuyun iki kae lho. Mas Julan. Sih. Alah batinmu pomo aku tuwek tak wae lah ya gelem arek. Walah lah niku yang sing tak karepno. Ayo. Maksude niku nek teng mriko teng griya tak gekne Nggih, kopi. kopi. Purun Ngene ulang. Nate mampir ya tempene sahinuk ora karuan ya. Oh, pancen warung kok, Jo. Lanjih. Tempene tipis-tipis kemripik kae ya. Nggih, dicokot iso. Dasare deline dele super. Walah. Wis pono deline nika dele wungkul. Coba Jokon Mbah nuwun. nyinden nembang. Nggih. Urut sing nomor loro Mbak Eni sih. Pol mriki. Mbak Eni karo Mbak Ima, Mbak Eni karo Mbak Ima. Nggih. Ah. Lah. Ning nong. Nong ning. Sing sigrak ya. Ya. Panas melaku orang gawa payung sandale diseret ramaane randong Surabaya geger Musine Madiun Jakarta dan Biru
Sang. Ana Mbak Eni, ana Mbak Ima. Upama menang milih padha legane kowe milih Mbak Eni apa milih Mbak Ima? Mas, masih ambek mbok disawang saka mbuloh iki ya milih iki to. Oh, Mbak Ima. Oh, Ima. Yalah. Ning sampean kudu ngerti kekarep aku. Yo semuanya. Nek takon ora usah ngono kok mau lho ya. Lah yo piye. Wingi iki kudune dilus, Bro. Ora ngono ya. Ora mbok lus ora sida malam Jumat langsung malam Senin. Yo Ndongake napa dateng warga Kalimongo, Mbak Ima? donga. Nggih, sepisan donganipun mugi-mugi masyarakat mriki Mriki. nggih mriki. Masyarakat mriki nggih. Pundi Mas? Kalimongo. Nggih, panene tambah beruh. Amin. Nggih. Wis kuwi tok. Disampun lah pisan sing kepindho Bu Eni ngoten. Kok ngatur kowe? Lah gelem apa ora ndongakne? Lho, dereng Aja rame, didhawuhi, aja rame. dereng didhawuhi Aja kok. rame, aja Ora, rame. aku meneng. Wis ki meneng karo berdoa. Yo, kene gen omongan. Wis. Oh, kene wis ora dipilih kok malah mbok. Wis kongkon. meneng karo berdoa, wis. Aja deleh kene engko malah ra karu-karuan. Lah ngopo? Amik tau deleh kono ku ilang lho Pak Igit. Nah, saiki Mbak Eni sugeng dalu, Mbak. Oke, sugeng dalu Mbak Limbu yang canggih. Alhamdulillah seman wonten Kalimongo. Kalimongo melih. Ndongake napa dateng warga mriki? Angka 9 nika angka sing paling gedhe. Nggih. Desa Kalimongo mugi-mugi rakyate kathah rezekine. Amin. Amin. Ngunduh waluh arep tinggo gawe jajan. Cakep. Sak desa mbuluh muga-muga murah sandang pangan. Amin. Songo-songo niku kiyu-kiyu. Warga Kalimongo mugi tansah manggih rahayu. Amin. Kowe jo parikan jo. Tuku sego ning pasar Blora. Apa kuwi? Lah ya rono Aduh ra meneh. usah. Sego nggen pirang-pirang Oh iya. tuku tekan. Tuku sego ning pasar Blora. Adoh men. Sing cedak-cedak lho, sing sing cedak. cedak-cedak kene lho. Tuku sego ning gone pasar Randu Alas. Iya terus. Lho kok sebagian angel kok mbok terusno. Kalimongo muga-muga seger waras. Amin. Cangkem didol kulino menggak-menggok kok iso. Iya. Request menika saking panitia sedaya kala wau kami miwiti tembangangan kalih podang kuning tembangangan sampun menika podang kuning. Adalah podang kuning. Podang kuning dibawani digandrung Jo Mbak Eni. Nggih Pak Igit, penontone luar biasa, ameh bandingi ning alun-alun Jonegoro. Hebat mriki. Rumah Sing mirsani wong lumantar YouTube kathah sanget menika. Pak Kasmani Ketua Cakraningrat Fans Club nyimak salam kaki kanca CFC sedaya Pak Kasir Jonegoro nggih Mbah Narto Gemblung nggih nyimak menika nggih podang kuning sembah nuwun Pak Jemblok nggih nyimak. nggih Pak Purwoko juragane koperasi nyimak saking Bud Malang coba dibawani Mbak Eni Nggih. Nadian ayo digandrung Mas Jolang etek-eteke yo bojomu etek-eteke loro Jo bojomu to Kuat apa ora ndek bojo loro? carane. Kok iso carane Ya piye? timbal ping pindho mosok pisan. Kudu adil. Iso engko separonan iso. Kok separuh Nembange iki lho nembange. Sabar sik ya, engko nek iki turu tak rene. Sing tuwa sik. Iya, tuwa nek ora digodhog angel. atas Godhoke apa lho? Ah nek grontol kae lah ya digodhog sik. Yo kabeh panganan yo digodhog sik, Lah iya. diolah sik kok. Ya alah. Nadyan wujud temung peksi Serasi, Cek. Iki wae lho nek kamera kok aku tetep elik ya ora iku. pancen gawan lahir kowe iki ali kok. Mulai iki sadaro. Apa? Sadaro nek Eli. Lah iya aku wis muni ngono. Lah iya. Jute ya Tapi malam ini luar biasa loh Mas. Jul. Masa? Iya, tenan. Tenane. Jem ketok. Apa wi? Ketok manis ngono dandananmu ki. Aku kok Pipimu iso mbok wiru ngene lho Mas. Terus kok jarik mbok wiru. Sini wong sing yen ra gatekan. Lah, Iki iya, ora Pak. tak wiru. Apa? Terahe tuwek. Oh kisut. Oh kisut. Oh iya kisut. Alah kowe terahe saiki selain tahun kaya peok iku.
Aku selawe tahun peyok oleh sampean. Lah aku mbuh. Apa ning dian sabrangno. Ngono ya. Selawi tahunnya Mbak ini ngono. Alah ning prapatan Medang wis gumyur wae iki ngene. Terus ya Mbak Ima. Sing mesra. Iya, cah. Nyekel nopo Mas Jolang? Niki ajeng benake magicom. So magicom lho. Bunder apa nek ra magicom? Liyane kok Lah contone dispenser ngono lho. Oh iya. Kok iso dispenser? Ano panas dingin anget ngono kan. Masak piye? Panas dingin anget. Kok ora blender iso nggo ngejus. Lah sing blender rak sampean lho, Mas. Iya. Ganti Mbak Ima. Oh iya iki. Kono sing mesra. Iya. Ya, Kang Mas, ku wis rawuh. mosok lali ki wayahe mi. Anu mau wis nang kene kok iso Kang Mas wis Wayahe rawuh. nyanyi. Ket Ana mau wis swara apa to Mas iki, Mang? Iki wayahe nembang. Oh, wayahe nembang. Iso. Kula sing nembang. Iso. Nembek iki wis mati ya tak bilani. Mang apa? Amang apa we? Iki lho Mbak iki anu. Alus manis neng Serasi. Kok melorot-melorot? Sing lanang apa setruk? Wis suwe lho Mas, aku ora mbok pangku kaya ngene iki rasane kok beda. Aku dhewe ya padha ae. Syukur. Salah Mbak Eni ora mok pangku. Santai. Ngono jenenge adil. Iya. Bojo loro kudu adil. Iya kok tak adili santai. Kok mau adili? Masya. Adili piye? Masa ape ngajak ning nggon kono ayo ra etis. Engko ning omah kono malah keramikan. Aku mau lembuk gandeng tok lho. Iya. Lah Masa gak loro atiku, Mas. iku senengane Mudin iki lho lah iki. Nah. Ati Kok lho. peh tuwa aku mbok siu-siu. Ora yuk. Ora bareng purik ngene tak pateni lho, yuk. Kejem. Tak pateni rasa susamu. Ayo. Ayo susumu nek muntir lho, ayo. Yo, sarapan. Gendong. Gendong. Junjung Jo. Gendong. Walah kaya ngeleh gendruwo. Jane bojo, Iya, iya. Oh iya. Sek to Mas, lek mung gendong kok ngono to Mas? Sik, Mas tulung guakno, Mas. Malah mbok tuwa lho. Maksude diguakno susahe ben karek senenge. Jo. Oh, lah nek bacot nesu medeni wong ya. Apa mbok. Nyeblok rono lho. Nangis dekne nangis. Ayo ora pareng lho. Cup tuwek ngono. Cup. Tak kira ngeneng-ngeneng kok karo ngunek-ngunekke. Maksude wis tuwa iki ora pareng purikan. Oh, iya. Nggih, dienggo contoh sing nom-nom iku, nggih. Dadi kok contoh Mbak Ima. Coba Mbak Ima bacotke. Alah lambene, lambe palsu digawe-gawe. Alah. Palsu piye lho? Lha kuwi lambemu Asli. masa? Asli iki lho, asli. Masa? Tenan, Mas. Jal tak cokote. Mbon kesane ndang cokot, Dang. Paling koyo ndingi mbayar neh. Alung nyokot lambi lawang entek sak protole gratis. Ayo Mbak Ima. Mas, Piye wong ayu? iku lho ning ngarep ana pating gembrandul iku lho. Aku Iko. sesuk tumbaske sing kaya iku yo, Oh, Mas. iya. Awakmu kok ana kepengin- terang, ana nanas, Sakroe. sesuk dimasak. Sesuk tak tumbasno. Kanggo panjenengan ala sing manis Aku dhewe. tuwa apa? Sesuk kowe tak tukokno rondap. Bisane. Rondap iki obat suket. Maksude iku lho dienggo ngobati ke penyakit-penyakit Aku nembe obati. penyakite suket. Lah, Aku bunuh diri. Kaget Jo. Anjlok Jo bunuh diri Jo. iso. Jo. Aku bunuh diri. Ayo sing kaping genjong sapa saiki?
Apa ada bunuh diri ne? Ayo munggah dhewek. Kakuwati terus melu bunuh diri kowe, Ah Cok. mesisan timbang posing yo. Ayo munggah dhewe. Iki nek ra dicokot buntute mau munggah ya yo. Mbak Eni masuk duwe buntut. Padake sami no. Aku greget ta. Ha balik munggah. Ya. Aku ora ndek buntut lho. Ya lah wis engko tak paringi nggih. Oh iya. Rasane kaya ngunggahno ngedono pupuk, Mas. Si alon-alon yo tak ambekan. Akene samene gedene sah. Buke nggih kencang. Ora. Bu Yuyun mek anteng. Ayo. Mbak Imaya. Oper Mbak Eni. Nanonan ning Goleki. Goleki. Neh. Goleki. Masa pengen meteng neh. Goleki si podang. badhe tindak pundi Mbak Eni? Niki ajeng buak batang, Mas. Ngece kuwi, Cok. Ngece kuwi, Cok. Yo surontok keras. Piye rasane? Ajeng gua batang asu ngono. Asu wis ra ono. Lah ning ndi? Dirica-rica. Masa pengen ngerti ciri asu? Iya, Tenane. tenan. Kok iso? Aku bakule. Oh. Sing tuku wong doyik. Sing tuku yo ndoyik tok. Ayo sayang suarane renyah kowe. Ya wah tanganmu anyep tenanan. Ayo to Mas temekan to. Ayo anyep mbuh. Ayo dong golek nggon genanget. Ayo. Nembang kok. Kowe Jo, kowe genti sing nembang Jo. Nembang ayo. Nembang keten sampean nembang. Bisa. Ora ndekmi kono terus ae. Iya wis go. Aku bayangke Iki padha ae. bayangke nek bojone Dibagi Mbak dhewe-dhewe kok iso panggah. Angger ki Nuryanto apa bojone loro ya Mbak Eni iki. Iki lho wani Apa demek? Sabar. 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 Jo, pisan Jo. Jo. Kowe lho wis iki bagian dino Sabar. dhewe lho. Sabar. Iki wis genti. Rek cari iki lho rek. Iki gara-gara sampean iki dadak duwe bojo loro barang iki piye? Sampeyan iki kudune Ayo. asli kene duker. Oh ala ra kajen aku. Kok kaya arep mbok ngremi ngono. Ngene lho carane, aku nggon tengah kowe mepet rene iki mepet rene. Lah, iku lagi tukaran yang bagus seperti itu. Oh panggah madhep rono. Adil iki madhep rono. Padha entuk iringane. Aku nek kok iringan iki merongos kok e. Lah pancen kowe merongos ket biyen kok. Iya. Nang ning. Yo. Kowe Jo, nembang Jo. Alus Ibu. Alus apa ibu? Ibu. Ya ya. Ibu. Ya. Ibu. Wis krungu. Pantal sisan. Tak pantal ki lho note. Iki sales apa neh? Kopi. Oh iya. Ibu iki malah sing seneng lila iki lho. Iki lho sing rasani lila iki lho. Aku isa eling iki lho. Iya piye Mas? Isa eling lah jare pane ape panen iki lho. Isa eling aku. Isa eling iku. Bocah langsung kisin nih lho. Lah bro ana cah isin mau ngrasani terus. Sapa iku mau jenenge lali aku? Hah? Iya Kak. Iya iku sing ngrasani lila. Ibu. Madhep rono sing kono nesu ben padha-padha entuke. Lah, ngono lho. Ibu bunga ing hatiku. Jebule kok yo apik lho, suaramu yo apik lho, Mas. Apik. Yo apik. Iso gemes aku. Jebule yo iso nyuwara apik lho. Nek nyuwara apik nek gemes iki ya digawa mantuk. Apa yo entuk tak go mulih lambemu iki. Yo oleh nek engko nek mbok mantuk mbok apa? Tenan, Iso. tak go mulih lambemu. Oleh aku. Oleh apa mbok apa? Tak nggo ngeruk letong. Wah, Lambemu kok sekop lho, Mas.
Ya aja. Engko bareng gone Mbak Eni genti nggonku. Ya engko anu bar letonge ini kok letongmu. Aku seneng sing nganding-nganding letong ku ana gendone ya. Letong sapi ku lho. Lah iya ngono ku ra ya ana gendone to anggere garing kae tukul ana ndase ngono kae. Tukul kates bareng. Aja. Gendoni apa to? Gendone sing kok uler gak duwe wulu ndandas tok kae lho. Lah aku ngerti kuwi gendoni sopir iki. Gendon ketoprak. Moyo gendon kok ora. Gendon Jepon. Terus ndase nano nyanding bisa da Nyanding sing apik to digandeng wong loro ngene kok iso. Nyanding bisa. Apa ijo? Ngapa lho? Iki miku dikau medun ra tak tutno. Ora Ima meneng ae tanganku kok. Aku kok salah terus to, Mas. Nyanding bisa iki apa kok rambut tok iki? Mosok Nggonmu iki. Apa? Cah isin iki mau tak kira tato gambar wineh to. Lah iya terakhir. Jebule malah oyote asli lho. endi ya te? Ra. Terus dadi tombo Nuwun sewu Pak Lurah dan warga masyarakat di sini. Nuwun sewu menika contoh yang tidak baik nggih. apa wi? Aku. Yuk kita bertiga ini. Aku iki lho. Aku cara gak merongos lah ganteng semua. Cuma ancen kacekku menang ning untu ngono tok ae. Lho, kok menang ning untu piye? Lah untune awak-awak biasa untuku kalah ukuran kok, Pak. Aku tau krungu mbokmu nek ngundang kowe anakku jolang sing ganteng-ganteng dhewe ngono lho, mbokmu nek ngundang kowe ganteng lho. Bagus dhewe. Ganteng-ganteng dhewe sekolah nggih, Jong, nggih sekolah lho. Cilikanmu dikono Nggih, nggih. sekolah nggih. Adik ape sekolah lho. Oh iya terus kowe yo mangkat sekolah. Iya. Iki anu sangune digawa nggo makem siang apa mak emplek-emplek. Terus Bubur jagung. Make dadah. Iya. Bareng jukuk sangu aku jejer kancaku eling kudangane mak jare bagus dhewe lho. Aku jejer mlengak ngiwenengen kok tetep elek dhewe. Lho, iya dadi mbok iku mbombong anake ben duwe keyakinan Ben supaya semangat. sukses ben semangat. Kaya ndoyek kae ibuke nek ngundang yo pinter-pinter dhewe Mas, pinter-pinter dhewe iku jute cahe biasa. ora mangkat. Ora ya. mangkat lho, Lah Pak. ya iku nek ndelok ra lho, aku lho biasa. Podang kuning nggih. Nggih. Garap tayub. Wah cocok. Oh, Mriki kok Pak Igit. Nggih. Kene ngantek teko rawa. Karya Pak Darno. Biasane kelenengan. Engko bar ki nyuwun ke perwakilan panitia apa bos-bos tebu. Nggih. Bos tebu. Wis dicepaki saweran pirang-pirang. Nggih, rawuh sedaya bos tebu Broto. panitia. Mas Tono sak wanca rawuh. Nggih. Ditayubke ditata karepen guyub. Nah, siap. Podang kuning buka saka Bonang. Dados.
Redadat Serpikan bulu tebendo. Makasih Mbak Eni, Mbak Imang. Bareng joget wis kaya Giantini. Wis persis. Karo Intan. Gagrake garapan ya tayub bluro. Bluro campur gerobokan. Gerobokan. Monggo nganu jawab perwakilan saking panitia sapa Mas Mun napa Mas Didi. Mas Mun, Mas Didi, monggo niki nyuwun berkahipun penyemangat untuk acara malam hari ini luar biasa. Rong RT meriahe kaya ngene. Apa Mbah Mantan Suwardi. Oh, nggih Mbah Mantan monggo. Gayeng Mbah Mantan, Mas Didi, Mas Mun mriki. Oh, ngono. Yo bintikan cantik karo sinden-sinden bareng. Sing sinden saka Blitar kuwi, Jo. Nggih. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Siap. Kok Jawa Timur daleme cedhak makame Bung Karno. Oh. Jumeneng Mbak Yosi. Enggak. Blitar kutha cilik kang kawentar. Gunung kelut sing ngayomi
dalu Mbak Yosi. Bujang dalu bujang Mbak Limbo. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jo, timbang kowe milih Mbak Eni apa Mbak Ima, lah luwung Mbak Yosi iki. Ya ampun Mas Jolang, daripada Anda diperebutkan oleh dua orang, Mbak Eni dan Bu Ima, lebih baik mendapatkan saya. Spek bidadari cantiknya Indonesia, Eni karo eksotisnya benua Asinya, seksinya Nusantara. Ya ampun, gimana hidupmu pasti bahagia. Kamu tidak perlu ngingoni saya karena saya bisa golek ingon sendiri, saya bisa bekerja sendiri, saya juga taat. Kok halah piye Ra to? iso mbekan, ra iso omongan wong wedok omongan gentenan, wong ngomong ki gentenan, senengane kok iso gemberuduk. Iya kan namanya wanita itu harus banyak kata-katanya. Karena kalau mau mengungkapkan sesuatu harus dengan kata-kata, tidak boleh hanya diam saja. Mana ngerti manusia laki-laki itu kalau dierah perasaannya, tidak akan tahu manusia laki-laki itu. Ayo. Kowe nek dadi bojone Yosi piye, Jo? Aduh dadi bojone Yosi ya mati ngenes ape nganggo ora wani kok. Model ngene iki dijawe lho nyelentik. Saya alum kowe. Iya lho. Ora sing kandha sapa iki lho Sauta. Lah piye? Ame diselnik muni ngono lho. Alah. Rasa ngono. Mas Tono saka Todanan ya ora apa iki Oh, bos tebu untuk info saka Mas Mun nggih. Diaturi munggah kene Jo Mas Oh Tono. ngeten nggih, Iya, monggo Mas. Mas Tono, Mas Didik, Mas Mun. Perhatian kepada Bapak Turuk, Tono. turuk. Mas Mun, Mas Silakan naik ke Didik, panggung. monggo. Monggo Mas Tono, Mas Didik. Mas Mun. Raketang sedilok ngancani Mbak Yosi. Monggo. Piye Jo, sida apa ora Jo? Ngaturi ketiwasan sinuwun. Ketiwasan ono apa? Nika punggawa ingkang panjenengan kersake boten ketinggal sinuwun. Sing ketiwasan sapa? Kula. Kok iso ketiwasan? Ayo ora ana dana tambahan ini. Oh, edan. Maksude dana tambahan iki mergo kudune aku jenengan iso entuk Alah, membulet kok erap. iso entuk Untuk apa? duit. Ya Iso Lemu iso entuk mubet, pangupa jiwa kuwi mau. Ndek iki ning omahku. Nuwun sewu Mbak Sigit, asline nasib kula dos pundi? Modar. Kamu Gak kamu apa-apa. mempertanyakan nasib. Iya. Jadi belum jelas ini Wes nasibmu. tak jelasno saiki sing Gimana? pucet genten kono. Lah kok gitu? Wis mulai bayar. Jadi sudah lunas. Wes lunas. Wis jebule kakean nek oleh Malah- ngetok. Kakean Susuk, iya, notane susuk. tak cekeli turah lho aku. Ya engko tak balikane saiki wis kadung tak nggo. Ngono ya aja diomongke kadung tak nggo. Genten kono. Kok ora tak bayar lho. Tiba-tiba dia mau tanggung. Iya. Iya. Pemborong nek catetanku ting triwiling dindi Jo sebule. Pemborong kok anu semen 5 kilo barang ditulis. Loh, kok- Kurang sithik dienggo nglepong nggone pepek pager kae kurang sithik tukokno 5 kilo. Terus Jojo karo jukno kopi kae Jo. Jo panas. Yo ada beling apa plastik. Sembarang. Wah. yang penting berwujud kopi. Wah, alah ya. Manis Monggo, sekali Mak kopinya. Cani. Oh, iya, ada. Nembang Mbak Yosi. Iya nembang. baiklah, saya Ya. akan nembang di sini. Tidak mungkin saya mau lemah-lemah, tidak mungkin. Oh iya. Gimana permintaan jambu alas? Saya suka itu jam balas. Jengko, penak Yosi nembang jabu alas. Disimak Mas Rizky saka Semarang. Oh, Dik kembar, Dik Brata karo Dik Satria, dalangi kembar. Oke. Pelok. Wah, iya. Nggih, sembah nuwun. Wah, sing WA pirang-pirang. Nggih. Malam hari ini, wah, live streamingnya pirang-pirang Jo. Oke, Pak Inggih. Nggih. 1008. Ada 7 channel. Sigit Channel, Lawat Maja, Wayang Nesia, Jack AV Multimedia, Lawu Srikadi, Juve Multimedia, Putra Jawa Channel. Nggih. Oh iya. Tambah channel masing-masing kathah niki. Kowe ra gawe channel Jo?
Ah, kula mboten usah. Kok ora usah sebabe? Nunut jenengan wae. Ui. Ora bayari wong-wong. Oh iya ya. Nunut Nunut kondang malah. dhewe wisan. Malah genah ya. Wong nunut ing genah kadang nggon turu wae disiapno kok. Oh iya ya. Kangen kutan. Nah, kowe tek kangen karo Mas Jola. Oke, kamu saya gandreng ya sekarang ya. Gandrung, gandring iki dipateni. Oh iya. Gandrung. Nenung. Kangen kutan apa Oh iya. Menang nasib kowe, Jo. Iya, kalah rai menang nasib, Pak. Wong aku sing bayari sinden ora tau demok-demok ora tau gandeng ngono. Kowe tak bayari. Kowe iki malah ora bayari sinden demek. Iki nek ndelok surasane kaya iri. Iya, mungkin Dalang dia kok iri. iri. Ya iri ya. Dalang ki ora entuk iri nggih to, Pak? Wong wis dijatah dhewe. Lho, jatahku apa? Gedebok. Oh, alah. Oh iya, putih mulus ya. Gedeboke putih mulus nggonmu ireng ya. Oh, Rekmone maksude. Oh, Iya, ini rambutnya hitam. Ya, alah. sembah nuwun. Oh, bos Aku ki- tono bose tebu. Oh, ngaten. Mana kok matur nuwun tok? Ya Lho, iki- matur nuwun sih. Oh, bus tono. Wis. Bos ora bus. Wis, wis. Orangnya mana? Wis piye? Mengke niki lagi golek sing abang-abang. Heeh. Ngene lho, Bro, latihan saanane. Nggone sapa-sapa ya ora apa-apa. Ngono iki bojomu ora cemburu, Jo? Lah, Pak, wis gampang. Heeh. Penting ana pemasukan, Mas. Oh. Ngono. Ingat ya, yang kemarin kurang 350 Iya, ya. iya, 350. Sudah emek kakiku dan tanganku, Iso. ya kan? Kaki mbek tangan 300. Heeh. Iku muga mundur ra 1,5 juta saiki. Demek tangan ambek sikil kok 1,5 juta. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Rasane piye, Jo? Rasanya gimana? Aku kaya seakan-akan aku mau mati ngono. Kepengin urip terus. Mau mati? Kepengin urip Yo terus. tak dongakne muga-muga Mas Jolang sehat panjang umur. Amin. Muga-muga urip terus nganti wong entek dekne urip dhewean. Amin. Maksudnya ki yo samadhyane, maksudnya ku cita-cita kepengin urip terus ngono lho, Mas. Ora kok terus ndang ngantek-entek wong lah aku ngenang ngene ku piye. Oh ya dhewean. Oh. Dhewean lah sing ning mbone pungkruk wis do tangi aku tek ngenang ngene mbek sapa. Oh iya ya. Oh iya yo samadhyane ngono wae. Sing penting matine jek rontok suwe ngono ae. Suwe ora nggo rada. Ya suwe. Ah. Eh, Repotne wong akeh kowe malah. Ora sairi, Bro, iki nek ora macak yo elik kok. Masa? Maksudnya iki lho ora percaya nek tangi. Anda mengejek saya. Ah. Kamu bilang saya kalau tidak maca Eli. Tidak Maksudnya? mungkin, tidak mungkin, tidak mungkin. Kan sudah predikatnya cantiknya Indonesia. Gimana saya bisa jelek? Tidak mungkin, tidak mungkin, tidak mungkin. Itu semua tidak mungkin. Aku lho wis tau roh ndodok ning gone kamar cilik ngono kae karo tau roh aku. Wis tau roh. Iku lho. Piye-piye karo piye? Wah, aku wis tau roh ngono ngene jare cantik lho. Baik nginceng kowe. Aku tuh ngene balik elik aku ngene ngono. Ngono nek cantik. Halah saleh dhuwur rambut tutupi kok ya. Wah, aku gregeten ngono. Lho kamar mandine ya sih bentuke piye no? Iya, kotak, dhuwure gak ana gendenge. Iya. Lawange iku sik untiran kayune lho, Pak Tek. Ngene. Aku wis lho ngono kok cantiknya eksotis Indonesia. Ndodok karo sing diamuk sapa? Wong ora ndek urusan kok diamuk. Iya. Itu berekspresi. Ya ya ekspresi lho kuwi ya sing asli kuwi. Rek cantiknya Indonesia. Nah, mulane mangan kates ben ra gegelen. Wah. Wes lawas. Oh, cantiknya Indonesia kon mangan kates. Cantiknya ndak ra nelek. Wong ora gemes aku. Iya, sing Ya, nelek. ngono kok ya. Wong ku wajib kok. Lah kowe lho ana kematian ape keluarga penting ya iku mesti dicikno. Ana mbek ngempet nunggoni mae itu ora ono. Ya tetep iku didhisikno. Iya, Deng, lek gak iso nelek susah. Iso disyukuri.
Bisa eling aku. Waslawas anggonku nunggu. Ih ya ampun, enak ya diduduki ya. Enak Ya ampun. nggone kancane kok. Ini punya temannya. Iya. Ya ampun maaf, siapa yang punya? Wes latihan saanane. Tidak apa-apa asalkan tidak konangan, ya kan? Aku- Jangan sampai konangan teman-teman. Kowe kok senengen jame jasa. Alah piye Pak ning omah apik iki. Lho, bojomu kae neriman lho, Jo kae. Neriman pripun? Saiki bobote 111 kilo. Gedine. Bayah ndek ngene apik nek bayar telu aku. Kok piknik bayar telu? Adek nek diitung loro aku siji. Ojo ke bis. Oke, ya Kok bisa seperti itu gendut? Ya mergo saking ayeme. Oh, iya. Kamu kasih makan apa kok bisa seperti itu? Angger baru mangan tak ombeni urea. Ijo Tebu dong. wae. Kene iki petani tebu pira-pira ya. Oke, tebu menika. Alhamdulillah Mas Jolang menika nggih petani tebu kalih tembakau. Tembakau. Nggih. Ya alhamdulillah mugi-mugi pangananipun melimpah ruah. Amin. Apa nek kaya aku ora iso melimpah ya. Adek, Anandurku tebu mok sedapur entek colonge jangan wedhus. nandur kok sedapur. Hiburan kok ya. Kok melimpah lho Konti. Oh, di store ning Terangkil. Punyanya siapa? Jolang. Balik. Ayo iya. Oh alah ya tebu ora ana gulane. Nanging amung Umpama dadi bojoku tak kon dodol ning gone pasaran walas. Aduh. Kok disuruh dodol sih aku? Dodol ning kono kuwi wah nggon pencarian. Dodol apa? Dodol. Oh, Dodol apa? Pia-pia. Apa itu pia-pia? Ote-ote. Kok suruh telanjang sih? Aku nggak boleh loh itu. Gak Aduh, sopan, gak sopan. Duh, ote-ote iki pia-pia cara Sunda bala-bala. Bala. Bala Apa tentara? nih? Bakwan ketambah tauge ngono ku lho. Bakwan. Lah, bakwan. Ote-ote. Kaya tertarik-tertarik oh. Awas kau ya. Awas kau ya. Kenapa kau muter-muter? Pokoknya angger ngenyek berarti seneng ngene lho maksudnya. Oh, ngono. Terus ya? Wis ta, try pertama ngono. Teraske. Ngelingono nalika tinaka pengkor. Kok seperti ada yang Wah, lah nggak aku ora ngalah kebenaran ya ya? entek bayar aku. Lah napa? Kangelan sewengi dingenena tok entek. Seliraimu. Sliramu macange iki kok ora nate ngerti sliramu kok sliraimu. Mas iki raine limbu anyar. Oh, iya. Iki apa iki sing kempling meneh. Raine limbu anyar kok raine jolang panggah. Wis iki Lah, tak iki puter. iki dipulas serangga, mbok sesuk raine jolang kan mulas mas serangga. Oh iya, itu dipulas. Besok Angger ngantek mbok gambari tengkorak titeni. Seliramu. seliramu nate ngendika Katresnan sejati. Tresno. tresno lahir terus ing batin. Nggih. Kunjuk Pak Tito Ngawi, terus Pak Kades Wolu Tengah Kerek Tuban. Oh, nggih. Nggih. Singonegoro jiken hadir. Oh, Singonegoro. Kendari Sulawesi hadir live streaming. Oh iya iki kaya kompak katresnan sejati. Nggih. Lampung Niki full. Nggih, Pak mantan Kades Kedalun Batangan. duet niki nggih.
Manut. Ya. Kowe apal ora, Jo? Lah yo Sudah sitok dong. ngatasi kok aku bareng Kok bisa terus? Awakmu tok kuwi suarane ku piyayi kene wis kangen. Oh iya, julang elek Aku suarane. ki Julang elek. Julang elek. Oh, kae lho, Jo. Krungu apa ora kok? Dari siapa? ora jelas ini. Oh itu yang minta jambu alas tadi loh. Ya engko jambu alasku. Jambu alas karo apa, Dek? Oh ya. Ini yang dari jambu alas dulu ya. Habis ini siap dari Bapak Heru, habis ini jambu alas. Oh iya iki. Pak Heru. Kok Mas Tono bos tebu sik katresnan sejati. Oke, Iya. siap. Kuwi kanca-kanca Sigit Channel Batu Malang monitor. Oh iya, sembah nuwun yo katresnan sejati dados.